seneng rasa nggo ndumuk. Kuning ira. Ngapa litmu ning? Apa kuwi? Kulitmu kuning. Lah ndaren Botmu wo. apa? Rambutmu dawa. Kowe ngapa lho mbok ora ngono kuwi to? Ngasorke purada. Tangane mbok ora adik-adik. Dhuwur kumanukku Mbok ora. dawa. Apa sing dawa? Apa? Dawa sing tak arep-arep. Seneng. Ngedak-ngedak. Aku ki nek nembang ora jejer kowe piye? Aku ki rasaku yo. Tak sikut lho kowe. Lek ketoprak ki mbok nganggo kontrol to. Lah iki ora nganggo kontrol kok. Ngapa? Wagah. Nek le bengok banter banget nek tong. Iya. Awake saya lemu ya wis makmur. Ya wis ora apa-apa. Ya. Ya kowe iki disuwun pramen ketoprak. Oh iya. Ning sadurunge pramen nganu se Pak Tom Bima. Ya arep kepareng nganu ngundi Durpres. Oh iya, monggo Pak Tom Bima katuran tindak wonten ing panggung. Monggo kaya ngapa piyaine mak iki padha prisa ning panggung kene no. Turuk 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 turuk. Apa menapa? Ya, ya. Monggo. Ayo iki kersane Pak Tom Bima. Ya kuwi pramen ketoprak. Oh iya. Rada angel iki. Wis ora apa-apa ya. Ngapa? Hah? Gelem ora kowe pramen? Gelem. Nyodite nyo tampanono. Ya iki saka Pak Tom Bima iki loro. Kagem Mbak Tatin karo Mbak Mas Kisban. Wah, Oh, nggih. lumayan. Lho Dik Pak nggih. Ya wis bangane duduk sumur. Alhamdulillah Pak apian. Ya namu. Niki pramene napa niki? Ayo sak karepmu, sak isamu apa? Ya. Oh, jaluke gentho. Apa? Jaluke gentho. Gentro karo? Cempluk. Cempluk ya. Oh iya, ora Brata Rusminen ganti Gentara Cempluk. Turuk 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 turuk. Yo cempluk. Apa? Tuk tuk tuk. Oh iya. Melu. Oh iya iya aku tak. Iya. Yo cempluk. Apa? Kowe mandek nang kene iki ngopo? Lah ya aku arep mulih, aku arep limat lah, aku leren lagi wae, kesel aku linggo kene mau. Kowe kesel? Tak pijeti po? Ngapa kok andang arep dipijeti? Langsung wae yo. Langsung apa? Aku ki rene goleki kowe ngedang kowe. Lah arep ngapa? Ya aku mung pengen ketemu. Lah ya bentinane ketemu ta? Ya ora, nek ketemu ora saben-saben ketemu mesti akeh koncone. Lah terus? Mumpung saiki kowe nang kene ijen tanpa ruang, aku pengen ngomong karo kowe. Ya ngomong garing ngomong lho. Ngomong ah. Apa? Ngene yu. Piye? Ulate iki sik padang to yu. Lah ya iki wis padang lho. Kowe iki wis lemu ulatmu jegadul. Lah terus arep ngapa? Lah ya jan watakku arep ngene. Sing padang, senyum, manis. Ngapa? Aku ki tresna karo kowe. Kowe bar ngunekke Tok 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 tok. Kaget. Tok tok. Gerak. Kowe bar ngunekke aku nek aku lemu ulate ora padang kok isasane wis seneng karo aku. Kuwi sing tak goleki. Lah kene kok dadak diunekke? Ya ben kowe iki kepancing ngono lho yu. Terus ngapa? Ngapa rasane nyedak-nyedak dhisik? Kowe arep ngapa lho? Kowe gelem dadi bojoku ya yu. Ora sudi wong kowe gawe anu meng ngombe mendem. Loh,
Lah iki wong lanang sing sejati iki ngene iki. Lanang apa? Wong lanang gaweane ngombe, maling kaya ngono apa ya iso ngurupi anake? Wong lanang kok ora gondrong. Wong lanang kok ora udut, ora ngopi. Lanangan apa ngono kuwi? Lah apa ukurane wong lanang nek dadi bojone wong wedok iki kaya ngono? Kuning kuning Areng apa kowe? ayu Ora ngono kuwi. nek wong kuning Ora iso nganggo tuwak-tuwak ngono kuwi ta. Tembang ya abrit tembang anteng. netranipun Parasmu piye? aja nucuwuk Eh? nucuwuk Eh? mata Matane sapa? matamu Aku kok dadi wani ngonekke aku lho. panucu Aku nek tiba piye? ilang to larasku Ya ben sak-sake wae watonmu ni. ya ilang syarat sawane wong kuning karepen gelis Mati. Kowe iki ra ngono kuwi nyapa lho. nendra Arep ngopo? Mbok ben kowe nang kono nembang aku krungu rasa dadak anggo nyedak-nyedak. aku ki nek nembang ora jejer kowe piye aku ki rasaku yo Tak sikut lho kowe. Lek ketoprak ki mbok nganggo kontrol to. Lah iki ora nganggo kontrol kok. Ngapa? wagah Nek le bengok banter banget nek tangga desa darane dikapakke. Lah iki yo ngawur lho arep dumuk wae lho. Alah wong kowe ki ya biasane kedumuk ya ora apa-apa. Ya, kedumuk aja iki. Memane pampi karo aku. Kowe mbok eling aku sapa? Aku kira ya mbak Yumu to. Mbok kole-kole wani-wanine karo aku. Hah? Kono gek tiba sisan kono. gunung Ngapa? gambar Gununge sapa kembar? munggeng jot jot kasusungan kungra bendi Iki lho gundule. Pak. Kamu ngalih. pancal wae kuwi Lah aku jagane gundulmu nang kene ya ana gundul ya terus aku piye? kae gundule luwih parah kae Tak ya aku kena gundul-gundul. hamu latsi romas roro tan kuat rasane ati Tak antel tenan lho aku darani wedi apa piye karo kowe? aku ki mbok regane anti mengke-mengke lho yu Tak regani pira? 1000. Gelem? nek kowe gelem aku 1000 ora masalah Rasuti. Mbok ora sanjen ndak apa lho? Iki ana wong nang kene. Nek aku nubruk piye? Doni mas aduh yai imbang ngono katresnanku Piye? Ya sis cempluke wis meneng wae kok malah rawani. bareng meneng malah hilang pak pengangenane hilang Lah Piye? karepmu kan kepiye aku? Kene lagi nembang ngono wae wis menggeh-menggeh dapur dadi bojoku kowe. sik mengke-mengke tenan aku Kapok wong kapan? gelem ya yu Oke. dadi Aku ki mbak Yumu. ora apa-apa Ora apa-apa gundulmu kuwi. kowe wong wedok kok kasar banget to Ya ben
Lah kowe ngapa kok seneng karo aku? Lah mergo aku ya seneng. Seneng piye aku ora seneng kok kowe seneng. Saiki gari loro milih siji. Apa? Kowe dadi bojoku apa aku dadi bojomu? Ora ana pilihan jenengane nek ngono kuwi kok. Lho. Kuwi pilihan. Pilihane wong goblok nek ngono kuwi ngerti ra? Kuwi pilihan. Nadyan sakedhep netra kinarya sada Beri Prima. Beri kuwi. Kelapa muda legan nono rantah ing wak. Yo. Apa? Aja gawe muntaping atiku. Terus arep apa? Kowe ning kene jen. Aku ora wedi karo kowe. Wetan gunung. Ngapa? Kidul gunung. Lor segara. Kulon sawah. Tak cekel. Pepet ke galengan. Ngapa? Saut. Sujud ki ngapa? Piye? Ora sudi. Ayo. Apa? Gelem merang ladeni aku. Ora. Kowe iki mlayu kok. Padha. Sirahku selak mumet. Ya kudune kowe iki nyeneng aku goblok. Kowe iki mlayu kok. Mlayu. Gelem ora? Ora. Iki terus piye iki? Ayo doyak terus kok. Oh iya. Tok. Tok. Wes. Gelem ya yu. Kosike. Wis ditok-tok kok isih gelam. Antel wae ya. Sing wedok wis ora gelem kok meksa wae. Ngono aku ana kirek wedok wae. Ha iki sapa gentho karo cempluk kok gentho to? Ha to? Gentho karo cempluk damai. Oh iya. Damai. Salaman. Salaman wis iki ora gandrung. Nah. Salaman tok lho ka liyane. Cipuka-cipiki. Cipoka. Apa? Cipoka. Kuwi cipika-cipiki. Heeh. Iya. Ki neng pamundutan aja dipleroki saka Direktur Albi Jaya. Oh iya, Mas dadi Sri Harjo Imogiri nya. Tati nya amplope didum wong loro ditembangke wong loro. Oh nggih. Ya. Joget bareng. Oh iya. Kan jaluk iki ra. Ah iya. Ya mengko. Wah wis kekuntet iki kok. Ah kecekel iki repot. Kecekel sapa? Sapa kuwi? Mak Baria. Lemu banget ya biyen film. Waduh. Ajare seneng lemu. Jos Pak Lemu. Astu. Ora sih cilik-cilik. Kuwi tergolong sing lamis mau. Ora tenan aku. Ah tenan apa? Oh, ora tenan. Tenan piye? Berarti kowe seneng karo aku? Iya. Ya iso. Oh. Ya ge. Iya. Dibawani apa? Aja dipleroki rasa dibawani. Yo. Ya, mangga. Ya. Oh. Hey!
enggal kapripan enteti kok yo sing eling iku budaya Wis ben lengke wae ora apa-apa. Mlakune iki mau pira ya? Pak kula diken medun nih. Karo Bapak Kasiwun. ngapa? Duka ini mboten disel kok. Oh iya iki ana. Kon medun. Sapa? Pak Kasih. Pak Kapolsek Ngawen. Pak aku lho, Pak Jelali lho. Pak Kasiwun. Oke. Tak goleke pangan lho. Kono wis siap kecrek kok iki. Menika sampun, Pak. Kowe ngenteni ki bansik kae entuk ora kae. Iya. Oh nggih. Iya. Wis ra apa-apa. Wis kulino dek ngono kae wis kulino. Piye? Dur Ora ta, tudur. Pak? Oke. Ah, wis lumayan. Iya. Wah, Pak jan. Ora kok kurang ngono ku ya. Apa udutmu? Putihan. Wis kok Pak Kasiwun. Heeh. Nggih. Yai 400. Oh. Aku 300 wis 100. Sik udo mlaku. Nyai 100. Ji. Ah. Terus piye hitungane kok? Jinan? Ora kesuwen. Kobong dhek. Mulane iki latihan. Ngene iki carane. Siji, wis ta? Loro, iki nduk loro terus separuh. Halo. Papat cukup papat ngono ki. Ngono kuwi ya kowe. Oh, duitnya ming 400 ya ra 400 iso. jadi ra iso, Pak. Ya wis, didumadil. Sampun. Matur nuwun nggih, Pak. Kasih Boleh, Pak nggih. Nggih. Boleh, Pak nggih. Ngatur nuwun karo Pak Tom Bima. Nggih, matur nuwun Pak Tom Bima. Iya. Nggih. Ayo diteruske dhisik critane no. Ayo tak dherekake mak. Mengko ndak kentekan wektu ya. Ora pangling kae Sata Kurawa kok katon ditata karo Patih Sengkuni Nelaradan Adipaten Glagati luwih wigatine. Aku dhewe ora ngerti ayo. Kowe karo aku ora perlu meru urusan kae kowe karo kula Ladi lan Sang Adipati Brajadenda. Ayo, Nger. Saweka resang pati anata prajurit baris nyawijiku malang kalang ing tekad pindha alun samudra rop katiuping marutawar lawan guntur ketup wosaweka kapyarsa kuning ira. Ngapa litmu ning? Apa kuwi? Kulitmu kuning?
Rambutmu wa. Apa? Rambutmu dawa. Kowe ngapa lho, mbok ora ngono kuwi ta? Ngasorke Purada. Tangane mbok ora adik-adik. Wong kuning adine dhewe gelem ya yu Ora sudi. Kowe rupane jijiki kaya ngono kok arep aku gelem karo kowe. Mbok ngilo nang omah dhewe pengilon apa ora? mengko nek wis kulino ki wis biasa suwe-suwe aku ki apik Lah kulino ya biasa. lale dong Ih, dong wong iki karo burian lomo nyege kepiye aku lek arep liwat. ayu ndang sareya ing pangkon mami Mangkon mami apa? Ngawat-ngawat darani nek ngawat-ngawat ya aku gelem apa piye? Oh, untune ampang. dhuwur Ngapa le? Ora. Lah ompong ora untumu? Mring isa. Omponge justru penak kok. asik ge Oh. asik ompong ki Oh, nek nyakek. Lah, sing kulino karo kowe ya muni ora lho. Bojone dilarang ikut-ikut. ora melu-melu Ambareng Tatin muni ompong sing risi bojone. Ayo nek ra ndek untu ya ora lara ta ya nek nyokot. Ayo. dhuwur kumanukku Kok ora? dawa Apa sing dawa? Apa? mongko nang mburi ya tak duduhi sing dawa Ora sudi. dawa pengangen-angenku Kowe iki mbok ora sah ngetotke aku ngapa? lho? dawa sing tak arep-arep Seneng. Nek. Mbok ora ngono ki mbok anteng. Tembang ya tembang abet anteng. netranipun Parasmu piye? aja nucuwuk Eh? nucuwuk Ah? mata Matane sapa? matamu Oh, kowe kok dadi wani ngonekke aku lho. panucu Aku nek tiba piye? ilang to larasku Ya ben, sak wae waton muni. ya ilang syarat sawane wong kuning karepen kelis Mati. Kowe iki ra ngono kuwi ngapa lho? nendra Arep ngapa? Mbok ben kowe nang kono nembang aku krungu rasa dadak anggo nyedak-nyedak. aku ki nek nembang ora jejer kowe piye aku ki rasaku yo Tak sikut lho kowe. Lek ketoprak ki mbok nganggo kontrol to. Lah iki ora nganggo kontrol kok. Ngapa? wagah Nek le bengok banter banget nek tangga desa darane dikapakke. Lah iki yo ngawur lho arep dumuk wae lho. Alah wong kowe ki ya biasane kedumuk ya ora apa-apa. Ya, kedumuk aja iki. Wani pamit karo aku. Kowe mbok eling aku sapa? Aku kira ya mbakyemu to. Mbok kale-kale wani-wanine karo aku. Hah? Kono gek tiba sisan kono. gunung Ngapa? gambar Gununge sapa kembar? munggeng jot jot kasusubron kungra bendi Gundule. Pak. Kamu ngalih. pancal wae kuwi Lah aku jagane gundulmu nang ngene ya ana gundul lah ya terus aku piye?
Kayak gundule luwih parah kae. Tak ya aku kena gundul-gundul. Hamu Latsi Romas Roro Tan kuat rasane ati Tak antel tenan lho, aku darani wedi piye karo kowe? aku ki mbok regane anti mengge-mengge lho yu. Tak regani pira? 1000. Gelem? Nek kowe gelem aku 1000 ora masalah. Rasuti. Apa ora sanjen ndang apa lho? Iki ana wong nang kene. Nek aku nubruk piye? Doni Mas. Aduh. Yai. Imbang ngono. Katras nanku. Piye ya sis cempluke wis meneng wae kok malah rawani. Bareng meneng malah ilang, Pak. Pengangen-angene ilang. Tapi ya Aku kan kepiye aku? Lagi ini lagi nembang ngono wae wis menggeh-menggeh ndapar dadi bojoku kowe. Sik, mengke-mengke tenan aku. Kapok wong kapan? Gelem ya, Yu? Oke. Dadi Aku ki mbayumu. Ora apa-apa. Ora apa-apa gundulmu kuwi. Kowe wong wedok kok kasar banget to. Ya Ben, lah kowe ngapa kok seneng karo aku? Lah mergo aku ya seneng. Seneng piye wae aku ora seneng kok kowe seneng. Saiki dari loro milih siji. Apa? Kowe dadi bojoku apa aku dadi bojomu? Ora ana pilihan jenengane ning ngono kuwi kok. Lho. Kuwi pilihan. Pilihane wong goblok nek ngono kuwi ngerti ra? Kuwi pilihan. Nadyan sak kedep netra kinarya sada brandi Pacane keswan. Sama jenengmu? Sama jenengmu? Beri Prima Beri-beri kuwi. kelapa muda legan nono grantah ing wak yo Apa? aja gawe muntaping atiku Terus areng apa? kowe ning kene jen Aku ra wedi karo kowe. wetan gunung Ngapa? kidul gunung lor segara kulon sawah tak cekel pepet ke galengan Ngapa? saut Sujud ki apa? piye Rasuti. Gak. ayo Apa? gelem merang ladeni aku Ora. kowe iki mlayu kok Pada. sirahku selak mumet Ya kudune lagi nyeneng aku goblok. kowe iki mlayu kok Pada. mlayu Ora. gelem ora Ora. iki terus piye iki ayo doyak terus kok. oh iya Tok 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 tok. Tok tok tok. Wes. gelem ya yu Kok sike? Wis suwuk. ditotok-totok kok isih gelam. Antel wae ya. Sing wedok wis ra gelem kok meksa wae. Ngono aku ana kirek wedok wae. Ha iki sapa gento karo cempluk kok gento to? Ha to? Gento karo cempluk damai. Oh iya. damai Salaman. salaman wis iki ora gandrung Nah. Salaman tok lho gak ulih-ulihane.
Cipuka cipiki. Cipoka. Cipika. Cipoka. Kuwi cipika cipiki. Iya. Ki neng pamundutan aja dipleroki saka Direktur Albijaya. Oh iya, Mas dadi Sri Harjo Imogiri nya. Artinya anu amplope didum wong loro ditembangke wong loro. Oh nggih. Ya. Joget bareng. Oh iya. Kan delok iki ra. Ah iya. Ya mengko. Wah, wis kekuntet iki kok. Ah kecekel iki repot. Kecekel sapa? Sapa kuwi? Mak Baria. Lemu banget ya biyen film. Waduh. Ajare seneng lemu. Jos Pak Lemu. Estu. Mula saya cilik-cilik. Kuwi tergolong sing lamis mau. Rau tenan aku. Ah, tenan apa? Oh, ora tenan. Tenan piye? Berarti kowe seneng karo aku? Iya iya. Ya iso. Oh. Ya ge. Iya. Dibawani apa? Aja diperoki rasa dibawani. Ya. Ya, mangga. Ya. Oh. kudu ngerti ora aja ditinggal pribaden ketimuran kok yo sing eling iku budaya kudu ngerti ora aja ditinggal kapribaden ketimuran kok yo sing eling iku budaya Wis ben mengke wae ora apa-apa. Mlakune iki mau pira ya? Pak kula diken medun nih. Karo Bapak Kasiwun. ngapa? Duka ini mboten disel kok. Oh iya ikan ah. Kon medun. Sapa? Pak Kasih. Pak Kapolsek Ngawen. Pak aku lho, Pak Jelali lho. Pak Kasiwun. Oke. Tak goleke pangan lho terus. Kono wis Nggih. siap kecerek kok. Menika sampun, Pak. Weh ngenteni Kis Bansik kae entuk ora kae. Oh nggih. Iya. Wis ra apa-apa. Wis kulino dek ngono kae wis kulino. Piye? Dur Ora ta, kudur. Pak? Oke. Ah wis lumayan. Iya. Wah, Pak. Ora kok kurang ngono ku ya. Lah, apa udutmu? Putihan. Iki saka Pak Kasiwun. Heeh. Nggih. Iki 400. Oh. Aku 300 kowe 100. Sik udah mlaku sik mlaku. Ya 100. Ji. Ah. Oh. Terus piye hitungane kok
Jinan. Ora kesuwen. Kobong. Kobong dhek. Mula suwana iki latihan. Ngene iki carane. Siji, wis ta? Loro, iki nduk loro terus Separuh. halo. Papat cukup papat ngono ki. Ngono kuwi ya Oh, kowe. duitnya 400 ya ra 400 iso. jadi ra iso, Pak. Ya wis, didu madil. Pun sampun. Matur nuwun nggih, Pak. Kasih Ngene, Pak nggih. Nggih. Ngene, Pak nggih. Atur nuwun karo Pak Tom Bima. Nggih, matur nuwun Pak Tom Bima. Iya. Nggih. Ayo diteruske dhisik critane no. Ayo tak dherekake mak. Mengko ndak kentekan wektu ya. Ora pangling kae Sata Kurawa kok katon ditata karo Patih Sengkuni Nelaradan Kadipaten Glagati Lulu wigatine. Aku dhewe ora ngerti ayo. Kowe karo aku ora perlu meru urusan kae kowe karo kula Ladi lan Sang Adipati Brajadenda. Ayo, Nger. Saweka resang patih anata prajurit baris nyawijiku malang kalang ing tekad pindha alun samudra rop katyuping marutawar lawan kuntur ketup wasaweka kabyarsa Buddha